garibun Roro Mas Ayu Rini Angelica Bima Amanda Kirana Dewi Ratna. Yuk selalu jogetan ketembangan karo aku kaki otombo kangenku kangenmu bali eling nalikoku sepi rasane waktu biyen ujung dhewe terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine mas kelar anteng ali-ali sakulit kanggo tombo kangen iki rasa seni turung kuto tangi rasa kangen wis bisa mari Sugeng Antarsari ugi sugeng midhangetaken campursari harmoni keluarga ageng bisa belajar Bapak Semaji ugi kaki dewani besan keluarga ageng Ibu Siti Wahyuni Sinambi Andra di masuk batanipun matur semadwon. Yuk Matur sebanwan debatang
al artis New Harmony ingkang sampun ambuka acara hiburan. Mugi wonten ing bagian siang punika tansah saged anglipur sedaya tamu undangan ugi keluarga ageng warga masyarakat dusun Cangkring Desa Ngraji Kecamatan Purwodadi Kabupaten Grobogan Persemi.